Rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong. Wong nyatane ming arep liwat Tegal Kurukasi itu lha kok dicegat barisan saka Glagah Tinul. Dipandhegani karo Sencaki karo Dawa Kurawa nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Setyane ku garwani ro Setyane ku garwanira oh Dimas wonten dawuh Kakang Mbok patobat nganti temeka dina iki lah kok durung ngaton Senopati negara Ngastina kanthi kaya ngono iso tak westani yen to Senopati ya kuwi Prabu Gardopati lan Mersaya durung tekani mati mriki lajeng bareng Paduka perkara iki ora tak anggap enteng. Mula kang sanga kuwi sira Yayi tunggu ana ing pesanggrahan Glagah Tinulu. Dene aku Mbakyu bakal sowan ana ing Randu Watangan ngaturake perkara kanan Kurus Kasetra marang panjenengane Kanjeng Hyang Masopati apa dene Koko Prabu Ndarawati. Nggih. Mulai tulung ngaten namung sembah kula ngiring jengkar Paduka Kakang Mbok Wara Trikandi. Petra. Nuwun. Derekno aku prapta nang pesanggrahan Randu Watangan monggo kula dherekaken yo kaya derek Gondara Wara Trikandi. Yo. Sowan Kanjeng Hyang Masopati apa dene Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih ngestakaken dawuh monggo Gusti kula dherekaken iya Petra Setyaki tunggunan Glagah Tinulu lho niki ngestakaken dawuh Paduka Kakang Mbok Wara Trikandi.